Kembang popong tarate bang rayungan loma lengkung tumalong romambat wetnyan kowe sembuh kang mawon raras nguname pasang kaliman tabi tinebing ngiloduni dumawaing tawang towang Rama Pukulun teka lenggah paduka mboten ketingal jenak tuwin kepenak anggen paduka rawuh wonten ing kayawangan swarga dahana ingkang putra pun Dresana ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Pukulun. Bong Mastunama sidam sekaring bawana langgeng. Ya Dresana londak tampa ora liwat pangestune wong tuwa tampanana. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Pukulun. Ya Arjuna ndak tampa ora liwat pangestu ning ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Rama Pukulun wonten menapa Rama Pukulun dene katingal goreh rongeh penggalih paduka menawi kepareng kawedharing kathah munten kababarna jagat dewa Bathara Dresana nggone ulun ora paring pangandikan iki sayekti kaweworan bombong ingkang banget ana ing jroning penggalih ulun ing atase ulun kuwi Jawata nanging kawasa ngrabekake anakku wadon kelawan Si Arjuna sapa to sing ora bombong Janaka kuwi lananging jagat lan curing bawana Janaka kuwi pitataning jalma unusaning titah luwih-luwih bareng aku nyumurupi lamun sira kulub Dresana wis gerbining ngancik pitung candra saka pangrasaku kaselak kepengin momong mantu ngemban putu anggindong kelawan wayahku dhewe ing mapan ana ing kandhutamu mbuh lanang mbuh wadon kang mangkono mesti bakal dadi turasing satriya ingkang pinilih tanding sarta keluwihane tan prabeda kaya dene bapakne. Inggih Pukulun. Ya mung ngene. Lilanana aku tak paring dawuh kelawan mantuku Janaka. Kula sumanggaaken Pukulun. Arjuna, kula wonten paring dawuh. Udakara wis pirang sasi munggahe pirang taun nggonmu ninggal kelawan negara Ngamarta ya kasatyan Madukara katrem olah katresnan mengku garwa kelawan Atmajaku Dresana ana ing swarga dahana kene udakawisan pun setunggal warsa langkung Pukulun anggen kula nilar dhateng kasatriyan kuwi negari Ngamarta. Arjuna, kula wonten paring dawuh. Sira kuwi satriyaning praja. Sira kuwi satriyaning praja. Monggo ketentremaning negara, ora mung negara. Bebasan ketentremaning jagat kuwi ning pundhaking para satriya. Kuwatir penggalih ulun yen to nganti nggonmu ninggal negara Ngamarta sartaning kasatyan Madukara mau luwih saka sak warsa. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to nggonmu nilar kelawan jiwaning kasatriyan nggonmu ninggal kelawan kewajibaning kasatriyan merga
katrem olah katresnan kelawan pajaku Dresanala. Mula ya nggih. Ora jeneng aku nundung lawan sira kulup Arjuna. Wektu dina iki ora ketang sedhela tilik ana negara Ngamarta lan tilik ana kasatyan Madukara. Kejaba saka kuwi akeh garwamu ingkang padha ngantu marang praptamu ning negara Ngamarta lan kasatyan Madukara. Perkara anakku Dresanala sawetara titipna kelawan panjenengan ulun, aku ingkang bakal ngguluwenthah anakku wadon sartane bocah ingkang mapan ning kandhutane bojomu si Dresanala. Mula Arjuna ora jeneng aku nundung lawan sira. Baliya tilik ana negaramu, tetep ana jiwaning kasatriyanmu. Aja nganti tetel jiwa kasatriyaning Arjuna mung kalah karo katresnan. Mula kang sangka kuwi dina samengko ulun lilani kita ninggal swarga dahana kene bali marang negara Ngamarta ingkang wigati tilik kelawan kulawarga sarta netepi marang jiwaning kasatriyanmu Arjuna. Mulat mara Sang Arjuna semono kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh Iran padha kadang ayiwa toya wantah. Oh gumregel penggaling Sang Arjuna nalika semanten nampi dawuh timbalanipun nenggih Sang Bathara Brahma bilih kadawan sepados kondur wonten negari Ngamarta ing cipta sampun grahita bilih tinundung saking kayiwangan swarga dahana watak wantuning Sang Arjuna tanpa taliwara klebat nilar swarga dahana kaget Sang Bathari Dresanala wau ana rembug ing bakal tak kandhakake marang kowe. Rembag ingkang kados pundi sing gedhe pangapuramu sepira luputing bapakmu aku njaluk ngapura yana Cahayu. Iki kabeh merga keluputane bapakmu Bathara Brahma ingkang aku wis ora duwe pilihan. Endi dalan sing kudu tak lakoni nalika semono aku ditimbali dening Iwang Jagadgiri Pratingkah. Lamun Iwang Jagadgiri Nata bakal misuda ya kuwi widodari ingkang olah jejogetan utawa widodari Langentaya. Monggo kowe tinuding bakal dadi widodari ingkang olah jejogetan ning Kayiwangan. Monggo syarat sranane kudu ora kena ginarwa dening sapa-sapa lan ora mengkena winengku dening sapa-sapa Dresanala. Nganti aku kudu atur dura kelawan anakku wadon. Nggonku nundung karo Janaka iki mau pancen niatku ora takon tilik marang negara. Nanging pancen kepengin banget aku nindakake dawuhing Wang Jatimurti supaya aku megatake katresnanmu karo katresnaning Janaka anakku nggih. Punten kanthi kanyono-nyono teka mekaten pangandika paduka. Dados sedaya lelampahan menika punjeripun Kanjeng Hyang Pikulun Jagadgiri Nata. Iya, apuranen bapakmu. Aku ora iso piye-piye. Aku katarungku marang panguwasaning Jagadgiri Nata. Mula aku kudu paripaksa, kudu mentala babagan iki. Menawi mekaten jengandika Rama Pukulun boten wantun mantur kaliyan Hyang Pukulun Jagadgiri Nata. Lilanana kula ingkang badhe minggah wonten ing Kayiwangan Suralaya kula piyambak ingkang badhe matur kaliyan Hyang Jagadgiri Pati. Dresanala aja, wong ayu aja. Dresanala. Oh, Mastu nama sidam skaring bawana langgeng. Iki mboya pangling kaya wayah ulun Nini Dresanala. Sembah kula kunjuk Hyang Pukulun, ya ulun tampa. Ana wigati apa dene jeneng kita ngabiyantara ning ngarsa ulun? Pukulun, gendheng kula dereng mangertos menapa werdinipun ingkang sinebat tembung garwa. Kula nyuwun dawuh garwa menika menapa? Garwa kuwi rong pribadi ingkang wis dadi sabadan. Loro-lorone duwe ancas gegayuhaning urip ingkang wis ditunggalake. Kuwi sinebut garwa. Uga ana ingkang nyebutake garwa kuwi sigaraning nyawa. Nyawa loro ingkang wis dadi siji lan ora bakal bisa dipisahake dening apa wae.
Paduka Hyang Pukulun saged paring dawuh mekaten nanging nyatanipun boten saged netepi dhateng menapa ingkang dados werdinipun tembung garwa. Sababe apa dene jeneng kita matur kaya mengkono? Kenging menapa Paduka mentala dawuh kan Kanjeng Rama misahaken katresnan kula kaliyan Pangeran Arjuna. Pukulun kula boten saged pisah kaliyan Pangeran Janaka. Kula mboten saged pisah kaliyan memani ing jantung kula. Pukulun parenga paduka jabel dawuh kaliyan Kanjeng Rama Pukulun Bathara Brama. Dresana. Sayekti apa kang dadi dawuh ulun sepisan dadi mboyakena wolawali. Malah kita ngerti yo. Apa ingkang dak kandhake kelawan bapakmu sayekti mau mung goroh. Ingkang wigati lamun kita pisah kelawan Janaka. Kita bakal winengku dening Atmaja Ulun. Ya kuwi narendring Nusuwa Kambana, ya ing Nusuwa Rukmi, Atmaja Ulun Dewa Srani Dresanala, Plak Kapitara Sang Dresanala. Tari Durga, kula wonten maring dawuh Pukulun. Dresanala ulun paringi dawuh lamun bakal didhawuh kelawan Dewa Srani. Teka malah ora eling mangsa Badawa. Gandeng Janaka wis mudhun ning jagat, Dresanala wis ora eling Purwadasina. Gawanen wenehna Atmaja kita ya Dewa Srani ya Atmaja Ulun. Tobat ngestakaken dawuh. Ayo nggih Dresanala ora usah dadak semaput barang. Panudya utama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika tobat bareng tak bobong saka Suralaya prapta ngrepat kepanasan lah kok malah kowe eling Purwadasina. Kowe wis ngerti yen to punjer nglakon iki mung merga saka kowe Betari Durga. Tobat kowe ora basa karo aku. Aku ki peranganing dewa, aku ki garwane Hyang Pukulun Jatimurti. Ora peduli gunane apa lak basani, gunane apa aku tata krama karo kowe. Kowe sawijining raseksi betah buteng anyaya marang sakpadha-padha. Memper pewujudanmu wis wujud raseksi, kowe dadi dewaning panggoda pangrencana Betari Durga. Kowe menungsa sing ora duwe rasa kamanungsan babar pisan. Kowe mentala misahke katresnanku karo Raden Janaka luwih-luwih kowe ora nyawang yen to aku ngandhut jabang bayi. Yen to aku dikon ngladeni karo Dewa Srani terus kepiye kahanane jabang bayi? Apa kira-kira kowe durung tau ngrasake dadi sawijining ibu? Kowe sawijining makhluk ingkang ora pantes urip ana ing alam padang. Kowe sawijining titah ing ora pantes nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Pantes mung dadi ndiping neraka jahanam. Iblis anak cangkeme. Tobat ayumu ayu ning cangkemmu elek. Tobat kowe ngono-ngono karo Betari Durga. Derajatmu ya apa? Kowe iki mung anake Bathara Brama. Selagine Brama wae kalah luhur. Karo Betari Durga lha kok kowe ning omah-omah waraman ya Betari Durga. Piye? Kowe njaluk mati cara piye? Dresanala. Podar.
endang kapracundang den uncalaken dening Pandya Brahadi Durga. Ketap-ketaping akasa dawah kalenggak Sang Bathari Dresanala. Eling-eling garbinipun ang jabang bayi ingkang yuswa Sapta Candra bengok sura keparenging Jawata nguwataken jabang bayi jalu pekek warnane. Piye? Rekane arep tak pateni malah ndoboli. Tobat tak uncalke ado tibamu kowe tiba. Tiba bengok sora nganti jabang bayimu lair piye? Lanang apa Batobat lanang. Piye ana kutile semono. Cetha lanang iki Batobat Dresanala anakmu lair. Dewa Srani. Iki Dresanala ora eleng mergo anake lair gawanen rukti nang negaramu Dewa Srani. Wah, Kakang Mbok. Tobat baguse kaya gerangane. Ning atase isih bayi wae kok corekane rayi wis ketok nek bakal dadi wong bagus. Tobat ngelak bocah iki. Lagi lahir wae durung disesepi karo mbokne wis ditinggal karo mbokne. Cangkeme mecucu piye aku ki ya swijining wanita nek karo bayi kaya ngono ki terus rasane kaya kepengin nesepi. Nek ya apa kelakon wong nggon aku wis ora metu. Tiwas le nyedot mempeng. Ora iso suda ngelake. Tobat ilate kaya wis dom. Tobat aku apa ya mentala ora dajal. Kowe kudu tekaning mati, jambang bayi kowe kudu tekaning mati. Merko yen kowe ora tekaning mati kowe mesti bebeda dhawuhing anakku lanang karo ibumu. Sing gedhe pangapuramu ya jabang bayi kowe kudu tekaning mati. Tak sabetke watu gilang sumyor kuandamu. Aja ngatutke dosane Bathari Durga ya, bocah. Jabang bayi Tobat tak sabet ke watu ora apa-apa tak cokot ya ora temomo siongku bareng tak colke kok bocah iso mengkurep ora Tobat malah iso mengkurep ning durung brangkang aja ngawur nek bengok ora dong rasa bengok mengkurep saya lagi brangkang cenanangan gerangan bangkang ya wangun bayi kok urung-urung brangkang Tobat kowe jebul luput senjata tawa tegese ora temomo dening apa wae apa digerang rasa mateni karo kowe kowe tak cemplungke kawah candra di muka lebur tumpur kuandamu kowe bayi
Dewaya nuntun wong ngaprang kasangsaran yen nuntun wong ngaprang kasangsaran Narada dedali kedunya kaleweran sepinten kalepatan kula nyuwun pangapunten Bu Kulun Semar kita boya luput nalika ulun jengkar saka Kayiwangan Ngundaran Dirbawana sumurup lamun Kayiwangan Suralaya kobar dening genining Angkara tumuli ulun nyasmitake lawan jeneng kita tanggaping gati ninggal Karang Kadempel munggah eneng Kayangan nggih kita wis weruh lelakon ingkang dumadun ing Kayangan Purwa Madyawusana pun boten wonten sing karempit nganti boten iso ngampah mubal babaling kanepson upama mempera lan wanguna kula dhewe sing ajeng jangkah teng Kayangan ning gandeng pukulun boten nglilani nggih kula wontenipun namung manut iya Semar nggih bayi ingkang tanpa dosa iki kaningaya dening patraping Manikmaya ingkang tansah nyarujuki kelawan lelakone Betari Durga nggih kula ngertos nganti Narada wae keplayu saka Kayiwangan nggih yen to ulun ora ndhisiki nyemplung ana ing kawah tak kira bocah iki mesti bakal tekaning pati nanging gandeng ulun ingkang mlebu jroning kawah ingkang kebak geni kaya mengkene wekasan sirep ora ana rasa panas nggih mula Semar ulun titip kelawan bocah iki nggih rampungna lelakone nggih sendika terus kejaba saka kuwi kita ingkang dadi seksi dawuh ulun nggih keparengipun bocah iki gandeng wiwit lair saka garbane ibune wis kaningaya sarta nandhang prihatin mula bocah iki ulun anggep dadi wiji sejati tegesipun tegese wiji sejati ya mung bocah iki ingkang pinilih kelawan panjenengan ulun dadi kelangenan ulun ing ngendi eneng bocah iki ing kono lenggah sangasih prana ya panjenengan ulun nggih matur sembah nuwun lah terus lare niki ajeng diparingi tetenger sinten Semar Seksenana gandeng bocah iki diuncalake ana ing jroning kawah mongko kawah iki papaning geni mula Seksenana jagat saisine ulun ingkang bakal paring tetenger bocah iki ulun paringi tetenger Bambang Wisa Geni Semar Bambang Wisa Geni kaprah ingkang padha mestani besuke bakal ana tembung Bambang Wisanggeni wah ngopo Semar mboten napa-napa ming wonten tok Wisanggeni iya wis Wisanggeni bakal duwe kekuatan ingkang teremprap ngungkuli lan sak pepadaning titah Wisanggeni duwe daya kekuatan ingkang ngungkuli marang sak pepadane ruktinen Semar tuduhna wong tuane yen kepara Wisanggeni kudu iso males ngudi tuwuh lara wiranging kelawan para dewa dipun keparengaken ulun keparengaken matur nuwun ulun kundur makayangan bocah iki jedinen
supaya enggal gedhe sansarta dewasa satemah bisa ngapokake para jawata ing mengeng pakartine sarta minggok dalan ora wujud jawata ing utama nanging wujud jawata ing angkara murka men padha kelingan kalawan jejere nggih ngestaken dawuh ulun kundur makayangan Semar nggih nderekaken Bu Kulun matur sembah nuwun. Semore seka balik titiyane kandayane Trisanya Purnama sasi bareng tak dusi banyu gege tak suwunke karo sing gawe urip lah kok wah mencorong tejane. Loh, iki ana watu kok iso omong. Waduh. Aku ki wong. Kok kowe wong to? Lah kowe iki sapa? Aku sing momong kowe. Aku sing didhawuhi momong kowe. Sing momong aku? Iya. Terus jenengmu sapa? Wah, pancen bocah pinter tenan. Wis ngerti tembung jeneng bareng. Kowe nek nyebut aku kakek ngono wae. Kakek? Iya. Kakek ngono tok? Lah terus aku takon kowe, Kek. Aku kuwi sapa? Kowe kuwi lagi wae tak gedhekke saka wujud bayi. Jenengmu Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni? Ya Bambang Wisageni. Ya Bambang Wisageni. Heeh. Iki kok kiwa tengen geni kabeh ki apa, Kek? Kene iki jenenge Kawah Candra Dimuka utawa ana sing nyebut neraka. Wah. Neraka? Wah, lah mula aku ki tolah-tolah mrana-mrana akeh swara teng brengok njaluk tulung kok ora ana wujute. Nek tok matke nang wujute. Apa iya, Kek? Iya. Nek tok matke nang wujute. Saiki aku weruh, Kek. Lah, rak ngono to. Kae kok ana wong digantung ilate melet dikethok kae. Lah ndi? Kae. Iki papan wong nggo nyiksa wong sing tumindak angkara. Kae wong digantung anggere ilate melet dikethok kae wong neng donya sing gaweane ngapusi. Gaweane ngapusi? Iya. Lah terus kae ana wong lho dikampak sikile. Dikampak tangane anggere tugel tukul meneh, tugel tukul meneh. Kae gaweane nyolong, gaweane maling. Kae kok ana wong sing dijejeli dhuwit cangkeme nganti suwek. Kae senengane mangan bondo negara. Utawa korupsi. Ngono, Kek? Lah kae ana wong wedok. Endi? Kae lho, Kek. Kae ana wong wedok tadi. Rubung wong wedok pirang-pirang terus saben wong wedok sing ngrubung nyilet awake tatu metu gedhe mari meneh disilet meneh endi to kae lho wah kae germo sing senengane adol wong mula kaya ngono kae werna-werna ya Kek werna-werna kae kok ana wong nggawa gelas sirahe ditutuki dhewe kae wong ngeterke wedang sing ora tau rata. Anggere nganti kliwatan siji sesuk hukume ngono kae. Apa iya Kek? Domongi kok. Mula kudu sing teliti. Iya Kek, iya. Lah kok lho kae ana wong nganggo sandangan Jawa kok lambene dislomoti nganggo rokok kae ngopo Kek? Mongko dislomoti dhewe. Kae endi to? Kae. Wah, kae wiyaga sing seneng nguduti udute kancane. Nggone dhewe disaki,
ning jukuki nggone kancane. Kuwi. Oh, ngono to, Kek. Lah kaya ana sing malah rambene Sramati nganggo cerutu. Kae nek ana dum-duman rokok nganggo gelas, dikukup dilebokke tas. Kae cangkeme disramati nganggo cerutu. Oh iya to, Kek. Lah kae kok ana wong nganggo wong wedok ayu lho, Kek. Ndi? Kae lho. Wong wedok ayu mongko sandangan Jawa. Heeh. Kae kok dridine dicatuti. Dijabuti kukune. Ah, wo, kae sinden. Oh. Kae sinden nek bar nembang njaluk dit juragane kuwi hukumane dijabuti ngono kuwi. Oh, ngono to. Dadi kabeh iki mesti mawa dosa. Oh iya, Kek. Lho kae ana meneh sing guyu nganti cekakaan, nganti muntah-muntah. Bar kuwi terus cangkeme digajuli wong pirang-pirang, Kek. Kae dolop. Matine rekoso ngono kae. Oh, ngono lho, Kek. Heeh. Kae kok ana wong nganggo sandangan Jawa. Mlaku dijegal terus digebuki. Kae wiyaga sing bola-bali nguyuh. Urung wanci ning nguyuh wis nguyuh. Kae hukume kaya ngono kae. Lah kae kok beda dhewe, Kek. Sendi? Kae lho, ana piyayi kok nganggo sandangan Jawa. Lenggah neng kursi mongko kursine empuk. Sajake kepenak mangan woh-wohan pirang-pirang. Dirubung wong ayu-ayu kae sapa? Oh, kae dalang. Akeh sedakoe mergo nglipur wong pirang-pirang. Lah kok ora gelem turung karo wiyagane? Sengit karo wiyagane. Sengit karo wiyagane. Oh, ngono to, Kek. Heeh. Kek, Piye? aku takon karo sampean. Takon apa? Aku ana iki mestine ana bapakku, ana ibuku. Ibuku sapa? Bapakku sapa, Kek? Wala iki. Nek saiki durung wancine. Lah terus Ngene bae. ayo kowe tak jak ning Karang Kadempel. Mengko kowe tak duduhi bapakmu sapa, ibumu sapa. Ning kowe kudu budidaya golek bapakmu karo ibumu. Ngono, Kek? Heeh. Ning Karang Kadempel ki ning gone sapa? Ning omahku. Oh, kowe duwe omah to? Wah, ngece bocah. Omahku ya nadyan kaya ngapa wujude ning aku duwe. Karang Kadempel kuwi apa? Desa. Oh, desa. Ya, mengko tak tepungke karo anak-anakku. Wah, kowe duwe anak? Duwe. Apa ana wong wedok sing gelem karo kowe? Lah. Setan ora. Malah ngece karo aku. Aja mbok ece, bojoku kuwi widodari. Wah, widodari? Kowe la edan. Apa kuwi widodarine katarak apa piye? Gelem karo kowe? Ah, ora pancen wis binesti kaya ngono. Ayo, aja kokean omong. Tak kanthi nang Karang Kadempel, Mengko tak duduhi bapakmu karo ibumu, ning kowe kudu wani budidaya. Iya, aku manut kakek. Ayo karo aku. Ayo Kek tak derekake. Kadempel, Kek. Ya iki sing jeneng Karang Kadempel iki ya iki. Mulai elok. Kiwa tengening omahmu lah kok ijo royo-royo tetandurane sarwa becik sarwa apik. Panggula wentahing tetanen pancen ora ming pambudidaya nanging sinartan donga. Sabab donga tanpa pambudidaya kuwi ya ora ana gunane, pambudidaya tanpa donga kuwi ya muspra ora ana apa-apane. Mula kabeh pancen nganggo srana. Mengkono, Kek? Iya. Ya ming aku gumun. Ing atase aku bareng tekan Karang Kadempel kene lah kok kowe lah dalah. Sing ning mburi kuwi nek kewan-kewan apa, Kek? Oh, trondolo iki. Padake kewan, Truk. Gong. Kowe karo aku padake kewan. Sing ngomong sapa? Kaya apa? Satriya sing ning mburi kae sing ning ngarepe bapak kaya apa? Canom ngendi kowe, Pak? Kowe engko tak kandhani nek wis rampung rembugane. Ora semacam-macam lho, Mir. Kowe iki anake wis 3. Gareng aku Petruk. Ayo. Tumindak ora prayoga kowe, ha? Aja ngawur.
Kowe engko tak kandhani aja ndakwa bapak musike. Wes ora kowe iki arep tuwane glidhik. Ceniningan soan. Dengkulmu mlocot. Kowe sapa, Kek? Iki anakku. Lho. Kuwi anakmu? Heeh. Sing mripate ora bener kuwi sapa? Wah, jan nglarake ati suarane iki, Tru. Ya sabar. Iki Nala Gareng. Nala Gareng. Nala Gareng ki lak sing ngower-ower ning dhuwur kae to? Kae Gareng Pung. Sing dhuwur sapa? Sing dhuwur irunge dawa kuwi Petruk. Weh, lah dalah. Ana wong kok jenenge Cakruk. Oh, bagus-bagus budhek. Petruk kok ya Cakruk. Lah sing mripate kaya ndok ceplokan kuwi. Lambene jembare ora jamak kuwi sapa? Iki anakku ragil jenenge Bagong. Loh. Ana wong kok jenenge Ngesong. Ngesong nggo mendem kowe kuwi piye? Bagong. Oh, wis sapa ta, Pil? Iki jenenge Raden Wisanggeni. Anake sapa? Perkara anake mengko tak kandhani ning kosek aku tak crita karo Ndara Wisanggeni sik. Kok ketoke nyolowadi kowe? Menengo to. Aja nyaut-nyaut dhisik. Kakek, piye? Kakek mau janji karo aku yen to tekan kene aku arep tok kandhani bapakku sapa, ibuku sapa. Kowe tak kandhani. Nek kowe takon bapakmu sapa, ibumu sapa? Prasaja, aku ora ngerti. Lah, jenenge kowe ngapusi karo aku. Kosek to kosek. Aja kesusu. Aku ora iso ngandhake bapakmu karo ibumu ning aku iso menehi pituduh. Pituduhe piye? Kowe ora usah ndadak takon sapa-sapa. Ning takono para dewa. Dewa kuwi apa? Dewa kuwi sing nitahke awake dhewe. Papane menyang endi? Papane menyang kayangan kono. Kayangan kuwi ngendi? Kayangan kuwi papan sing gumantung tanpa cantelan. Ana papane ndah, ing kono sinebut kayangan. Lah, dewa-dewa kuwi uripe ning kayangan. Apa to sababe kowe takon karo dewa? Merga dewa kuwi ngerti mubah musik ing titah. Nek nganti dewa ora iso ngandhake bapa karo ibumu, wajib dewa tok jotosi, nek perlu tok ajar. Loh. Dijotosi iki dikapake. Lah iki. Bagong piye? Dijotosi iki digolekke ketan terus dibuntel godhong gedang kuwi enak banget. Kuwi sing mburi kuwi kok nek omong kok idune lek nyiprat tekan kene. Dijotosi kuwi tangan karo tangan utawa tanganmu ditibake raine dewa. Ngono ya kek, sing banter. Tok ajar, pokoke tok pulasara. Nek dewa ora nduduhke bapakmu ibumu sapa? Kowe tak penangake ngajar para dewa ning Janji. janji apa? Kowe aja kandha nek sik akon aku. Pokoke karepmu dhewe. Ngono ya kek. Lah terus aku lek munggah ning kayangan, kowe iki wong pinter, wong digdaya. Nek mengambah Dirgantara, ora bakal kurang akal Wisanggeni. Miat tangan ning kalangguan aklar pandan moncar. Tinon ler kekonang sureng sorot etan badang. Kasoran bacaring purnameng gekono dasari mangsa katiga. Yen ngono aku tak munggah ning kayangan yo kek ning kaya ngetutke karo aku. Kowe mesti tak tutke. Njaluk pangestumu. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti, buku ora ngerti aja kelakon dosa. Kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Ya sing ati-ati Wisanggeni.
Sapa Pak? Kok bapak kaya akrab banget? Kowe ora ngerti. Kae iki sejatine, Apa iya? Weh, domongi kok. Lah kok iso ketemu karo bapak? Nek tak sejarahke suwe. Butuhe kowe ngerti. Sapa reng? Ngerti ya Truk kae janjane, Tenane, domongi kok nek ngapusi aku ya ngapusi bapak. Sapa Truk? Kae sejatine iki. Ngopo iramu mlebu nang kuping keri. Iramu ditekuk sik, tekuk dengkulmu mlocot kuwi ora. Ya. Tenane. Tenan. Wah, jan mulane kok suarane atos. Nawa Gareng Petruk Bagong. Kowe ora usah melu-melu perkara iki, bocah kae tak tutke. Tak awat-awatane. Kowe dhisik ana mlaku nang negara Ngamarta apa nang Ngamarta? Ya Traya. Ya. Iki sapa? Ana noman munggah ana ing kayuwangan. Lah kok banjur apa-apa dirusaki, apa-apa digawe rubuh, kowe sapa? Takon karo aku wis anggeni kowe sapa? Aku Bathara Penyarian, Bathara Penyarian. Sikilmu sak cengkeng ora ngambah bantolok. Kowe apa? Apa jim setan priprayangan? Hus, aja ngawu gawar-gawur. Ulun iki dewa. Lho. Dewa? Iya. Lah yen ngono kowe sing tak goleki. Aku arep takon karo dewa, takon apa wis anggeni. Yen kowe ngerti wong tuaku, bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah kowe iki lair saka ngendi? Kok takon bapakmu sapa, ibumu sapa marang aku? Ulun mboyang ngerteni. Kowe iki dewa kok ora ngerti ki piye? Ulun ora ngerti tenan. Wah, dudu dewa wae. Sandangane padha karo sing tak ajar mau. Iki sandangane padha karo sing tak polo mau iki ya dewa. Ya, ulun Bathara Indra. Bathara Indra karo penyarian apane? Ora usah dadak takon merno-merno. Kita wigatine apa? Takon. Takon apa? Bapakku sapa? Ibuku sapa? Ulun mboyang ngerti padha wae. Ana bocah gawe geger kayuwangan. Iki sapa? Iki wujude wonge gagah. Untune kaya catut. Ngonekke dewa kok untune kaya catut. Ning sandangane padha karo sing tak ajar mau. Oh ya dewa? Ya, aku dewa. Jenengmu sapa? Yama Dipati. Bathara Yama Dipati. Ya. Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah aku ora ngerti. Nek kowe ora ngerti kok tak ajar kaya kanca-kancamu. Jabut nyawamu. Wah. Wah. Oh. Wah. Lho. Kowe ngopo? Lho kok ora ketut to nyawane? Kok ora ketut nyawane? Nyawane sapa? Nyawamu kuwi. Lho, kowe mau njabut nyawaku to? Iya. Aku njabut nyawamu. Iso ora? Nyatane ijik urip, kowe ora iso dijabut nyawane. Kowe sing tak jabut nyawamu. Wah. Oh!
kadinetraning angga rapo sadaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kung lir wuwu sing pini panca ana nom-noman gawe geger kayiwangan sapa iki sapa iki lah kok dadi kowe ngadeg ana ing gigiring wujuding lembu utawa sapi mongko tak sawang lah kok aneh temen tanganmu papat tenggokmu cacat kowe sapa takon marang ulun dewaning para dewa Bathara Guru lho Bathara Guru iya aku nalindraning para Jawata dalah yen ngono kok pasang Yogya katujuhe ngene dina aku ketemu karo Bathara Guru gandeng kabeh kamulamu para dewa padha ora ngerti wong tuaku bapakku sapa ibuku sapa mula aku takon karo kowe ayo Wangsulana pitakon kanthi pertitis wong tuaku sapa bapakku sapa ibuku sapa lho yen kita takon bapa lan ibu ulun mboya ngerti lah nek kowe ora ngerti pedaya apa kowe dadi Bathara Guru pedaya apa kowe dadi nalindraning para dewa ora ana gunane kowe ngratoni ana ing kayiwangan yen kowe ora ngerti bapakku karo ibuku monggo kowe ngerti kowe iki dewaning para dewa ngerti marang mobamu sing titah wis anggeni ulun mboya ngerti ora usah dadak kokean gunung tanpa guna kowe ora ngerti bapakku ibuku aja takon dosa tak jongkeng kawibawanmu ora pantes kowe dadi para dewaning para dewa guntur geni guntur angin sirnakna wis anggeni kowe iki ngapa Bathara Guru kowe iki ngapa aku tak takon kowe dewa kok seneng dolanan kembang api us kembang api lha iki mau kelap-kelap nyamberi aku apa mbok anggap aku kalah apa mbok anggap aku mati ya ngono apa piye wis anggeni ora iso mati butuhe wis anggeni ora tak tuduhke bapakku sapa ibuku sapa aja takon dosa hayangan iki tak gawe sungsang bawana balik yen perlu kowe tak wirang-wirangke Bathara Guru lah dalah sip ya ngono kuwi terus aku kan takon sapa kek Bathara Guru wae ora ngerti Bathara Guru ora ngerti doyak pokoke nganti kecekel nganti kudu menehi ngerti bapakmu karo ibumu lah nek tetep ora ngerti wah tutuki raine Bathara Guru wah lah mati dening aku swami ngambreng-angang ati karunaning kaswase dosang gondo supaya goleki menyang didununge ya kuwi Janaka wah ora ngira babar pisan jlamprung minggat nganti tetaunan yen nganti ora ketemu apa kelakon Pandhawa bakal gutang pasang kaliman nabik tinebena ing ladone Demawaing Mamang Tuwang Pukulun mboten kanthi kanyono-nyono jenengan dika Pukulun ingkang tedhak wonten ing Madyapada kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk Pukulun ya Kresna Luntama guru hakekku aku ngaturke sembah iya Werkudara Luntama wonten menapa Pukulun Kresna ulun nyuwun senjata pitulung kayiwangan geger disababake tingkah polahe nom-noman kang aran Wisanggeni ingkang ngamuk ana ing kayiwangan guntur geni guntur angin ora tumama malah dheweke bakal njungkeng kalawan kawibawan ulun Kresna weh lah dalah namung titaswantah teka ngedap-edapi Pukulun matur seminggah kayiwangan badhe kula depani Pukulun ya ulun jaluk tulung ya Kresna nggih Pukulun
Werkudara. Iya. Wangune iki bocah sing wani ngrusak kayangan. Bocah ora sepirwa, pikira lak idake modar. Iki sapa? Ana ratu kok kulite ireng banget. Iki sapa? Lho. Kowe sapa? Takon karo aku jenengku Wisanggeni. Kowe sapa? Aku Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Oh, Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Iya. Sing mburi sapa sing gedhe? Werkudara. Kowe Wisanggeni. Iya. Ngopo ngger kowe kok mlayu-mlayu goleki beburonku? Lho, beburonmu sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Kowe titah warwani karo Iwang Pikulun Bathara Guru ki apa demen kualat? Kualat sing endi? Nek kualat wis mau-mau aku. Nyatane Iwang Pikulun Bathara Guru tak oyak. Kayangan tak gawe geger aku ya ora kualat. Nek kowe kena tak pringgake becik lereno, aja ngoyak-oyak Bathara Guru. Kowe iki sapa to? Kowe iki sapa? Kowe apane Bathara Guru? Kowe dulure ya? Arep trimake Bathara Guru tak oyak-oyak. Ayo. Aja meng kowe. Sing gedhe dhuwur kae mungsu aku nek nganti aku kalah, aku meguru 20 taun. Mikira jangkae. Kosek to kosek. Kosek aja kesusu. Bocah cangkeme elek. Wah, pikira aku kok ditantang Werkudara ora tau mampu penantang tantang karo bayi wingi sore. Kasah kakean gunung tanpa guna. Apa demeh kowe duwe kuku dawa banget ngono apa piye? Apa ora semelang nyogok bokoke kacane? Iya. Ya ngono apa piye? Kowe lah wong iki ketoke galak ning duwe keluwihan nek Gojek rada semu. Semu yo men. Mikira lak jangkae. Ora wedi karo bayi wingi sore. Ora usah kakean gunung ayo. Sing ngarep dhisik sing maju ya kena. Sing mburi dhisik sing maju ya kena. Kowe ora lunga sakarepanku tak tibani senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Kowe ngerti ora? Pusakane Bathara Guru ora temo-omo ning awake Wisanggeni. Lah kok dadi kowe meng pamer pusaka kadonyan. Ayo. Rangkepo 1000 pusakamu. Ayo, cocokno ning dadane Wisanggeni. Nek nganti aku lara, mati meguru karo kowe. Mati dening aku. Den ampun, Ndara. Ampun, sabar. Aja tok panangi kek, minggir. Ratu ireng yo gleleng men. Sabar apa? Arep ngentokke senjata cakra tak tamarane kaya ngopo? Sabar. Iso ora sabar? Iya. Ora manut karo wak tinggal lunga. Ora kek aku manut. Ora kosek iki rak Semar to? Nggih. Lah kok dadi aku arep nampani nibani pusaka karo bocahku kok tok penging bengak-bengok kadoan. Ide pol. Nggih. Wow, dadi kaya ngono. Nggih. Sampean mungkin nek mateni lare niki sampean getun. Lho, getune ngopo? Getune ngopo? Bayi cangkeme elek. Deplok wae modar. Minggir kae, jangkae kae wong gedhe dhuwur kae. Rumasane apa aku wedi kok? Kuwi cangkeme kaya ngono kuwi. Sabar to, sabar. Aku mangkel ora kena mangkel. Manut karo kakek ora? Iya, Kek. Wah, ora manut tak tinggal lunga. Sing ngomong sapa? Iya. Njaluk ngapura. Nek tak tinggal lunga kowe ora ndek kanca. Iya, Kek, iya. Ora bocah iki kok manut men karo kowe. Iki sapa? Mangriyen to. Mang Presani coreke pasuryane. Bener? Lho, lah sapa? Werkudara kowe ngerti ora? Ora sudi ngerti karo bocah. Ora sudi ngerti karo cah wani karo wong gerak. Wah, upama duwe anak kaya ngono tak pateni wingi-wingi. Ayo arep ngopo? Sabar. Iya, Kek. Aku nek karo sing ireng ora patek mangkel. Mangkel karo sing gedhe kae. Kaya gleleng-gleleng dhewe. Gedhe glombior iki kok. Aja kaya ngono to. Iso sabar ora? Sabar apa rumasane anggepe ora? Mang Presani coreke riyen. Ora ta ya kowe? Ayo. Kampokmu kapan? Nek merem ya merem ora usah dikuat-kuatke.
mripate nganti gedhe cilik. Ora kowe iki gagas apa to? Kula kandhani. Niki niku dudu sapa-sapa. Lho. Apa iya? Nggih. Lah kok dadi Semar ngerti? Kula sing ngerti lakone bocah niki. Nek sampean mateni napa mboten gelo? Lah dalah. Iki ngopo kek aku dirangkul iki ngopo? Niku Pakdi. Pakdi sapa? Siwa. Siwa apa tengen? Sampeyan niku senengane Siwa Pakdi. kakangke bapak. Lho, nek ngono Pakdi ku ki ngerti bapakku, ning ora entuk takon niki kudu takon Bathara Guru. Nganti sak jelek. Nek sampean takon niki ngerti, ning sampean ora iso ngajar Bathara Guru. Sebabe sing marahi sampean pisah ro bapak ro ibu sampean niku tingkah lakune Bathara Guru. Kresna. Ngopo? Sapa? Ora dikandhani. Wah. Apa iya? Lah nyatane Semar cerita ngono kok. Wah, Caidan. Wah, Arep ngerangkul ora? ora. Karo putrane kok kaya ngono ya. Mbok yo ngerangkul. Sapa kek? Niki ya Pakde ajeng ngerangkul sampean. Ora sudi. Suarane atos kok ngerangkul aku. Niki Kang Pakde kok ora entuk ngerangkul. Sesuk wae ning ngerangkul kapan-kapan. Oh, kowe senengane ya ngono kok. Yo men, ranti anak yo ngono ora apa-apa. Wah, suarane kaya ngedap-edapi. Lah terus aku kudu piye kek? Bathara Guru tetep doyak nganti ketekel. Ora mati nduga mono lah kok dadi kaya ngono lakone. Wah, lah mula Janaka setahun luwih ora bali. Lah wong wis semono gedene. Piye? Nggih, sorry. Nganti lali kula ora basa. Karo ratu kok emah. Wah. Dipol, aku karo Kresna kudu piye? Mang nekseni babaring lakon iki awi, bocah nika ditutke, Ndara. Pandhita kang minarwang sit pindha gombang angajaping madu sarining tawang Raden Janaka wonten dawuh penemban mestinipun jeng andika Raden kondur wonten negari Ngamarta menapa kasatriyan Madukara sampun ngantos lajeng mapan wonten ing pertapan Cakrawala mriki suwita dhateng Begawan Kumbara Resi. Raden kula aturi emut dhateng kewajibaning kasatriyan, kula aturi emut dhateng kaprajan jengandika Raden. Sampun ngantos panjenengan dipun senggo sawijining satriya ingkang singlar dhateng kewajiban. Penemban kula sampun pisah kalian memani ing jejantung kula. Yayi Dresana kula sampun kecalan. Inggih menika katresnan kula. Jabang bayi mapan wonten ing kandhutanipun Yayi Dresana. Kula Janaka gesang wonten ing Malam Padang sampun kadidene sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran. Kula badhe mapan wonten ing mriki ngantos pejah kula benjang penemban.
kadidene Wang Pikulun Bathara Guru ingkang cedhak wonten ing pertapan Cakrawala. Kula ingkang abdipun Kumbara Resi ngaturaken bekti kula kunjuk Iwang Pikulun Bathara Guru. Kakang Narada sampun kados mekaten Kakang. Kula sampun dakwa utawi kula sampun ndodho ing kalepatan. Kula sampun ngrumaosi lepat Kakang Narada tingkah lampah kula nalisir saking anggrang-gring kautaman. Kula dipun kapokaken dhateng lare wingi sonten namipun wisanggeni Kakang Resi. Kakang Resi monggo kundur wonten ing kayiwangan namung jengandika Kakang Narada ingkang saged damel padhang kayiwangan Suralaya Kakang Narada. Warudaya Adi geton tembe wingking menika sanjanipun sampun boten wonten ginanipun ning gandeng sak lali-laling menungsa menika isih bejo sing eling lan waspada tegesipun panjenengan menika ngemudi bilih sedaya ingkang dipun lampahi wonten ing kayiwangan menika lepat. Inggih Kakang Narada inggih wonten nem-neman ingkang namipun wisanggeni ingkang ngoyak-oyak dhateng kula kajengipun panjenengan legawi ingkang menika ingkang nami wisanggeni kula ingkang badhe mapakaken Adi Pramesti. Tak-tok. Kakek ana apa kek? Wah, ora apa-apa. Hong wilahing Mas Tunama Sidam. Sekaring bawana langgeng. Kaneka putra. Ah inggih wonten dawuh Pukulun. Manikmaya wonten timbalan Pukulun. Boyana ingkang kudu ngadili kelawan jeneng kita, kejaba amung ulun. Kita wis gawe geger kayiwangan, kita wis ngregeti suci ning kayiwangan kanthi patrap kita ingkang nalisir saka nggrang-gring kautaman. Kita nganti mentala gendak sikara kelawan wong kang wis padha bangun bebrayan angka loro kita menehi kalodhangan Betari Durga nyiksa kelawan jabang bayi. Tanana liya kejaba mung wisanggeni. Mula gage seksenana wisanggeni iki titah dadi kelangenan ulun wondene Manikmaya kita nggone munggah ning kayangan bareng kelawan ulun sabab ana pidana ing bakal ulun patrapake lawan jeneng kita Manikmaya. Aduh Pukulun kula nyuwun pangapunten yen to mung pangapura besok bakal kita baleni meneh rasakno paukuman saka panjenengan ulun. Janaka wonten dawuh. Kita ngerti ora karo bocah sing ngarep iki? Nggih, mboten mangertos. Arane wisanggeni. Arane wisanggeni lan sumurupa ya iki jejabang sing neng kandhutane bojomu Dersanala. Janaka, iki anak kita. Anakku nggih. Anakku wong bagus. Kak, iki sapa? Ah, niki papa. Iki bapak utawa ingkang Rama. Lho, iki bapakku kek. Nggih, naminipun Ndara Janaka. Waduh, Rama, aku ngaturke penuwun, ngaturke bekti ya Rama.
Kakang Semar kok bocah ora iso basa. Arep ora iso basa ning niki kelangenane Sangasih Prana. Mula niki ndugal kewarisan dimenangake ora basa karo sapa wae. Iya. Ngaturke panuwun ya gek wis nemokke aku karo bapak. Iya. Kakak iki sapa to, Pak? Iki sing momong aku. Lho, sing momong bapak? Iya. Sapa jenenge? Lho, apa kawit mau durung tepungan karo iki? Durung. Dheweke mung gelem disebut kakek. Takon dhewe. Kuwi jane jenengmu sapa to, Kek? Hartono. Wah, ayo tak goleki nang Ngamarta kok ora ana wong. Wah, wis cedhis-cedhis do metu. Wis. Sinuwun Ndarawati. Iya, Bagong. Ndara Werkudara. Iya, Bagong. Lah, bapak sing suarane gedhe kae sapa? Kae kakangku. Lho, kadangmu sepuh? Iya. Jenenge Werkudara. Siwa utawa bapa ngono engko ndak nesu. Wah, Janaka duwe anak calon gali. Ora ngono kowe. Iki ndugal kewarisan. Diwenangake ora basa karo sapa-sapa kaya aku. Ya, Tru. Apa ora wae. Mbok ngono. Kowe Tru iki ganggu, Tru. Bagong terus mutung. Terus melayu ora. Ibumu menyang endi? Aku ora ngerti. Kakang Semar ibune iki menyang endi? Digawa Dewasrani, tak pecah ndase Dewasrani. Ayo sampean ki ngendika ya cobloko kok ya. Ibune nendi? Ibune digawa Dewasrani, pecah ndase Dewasrani. Ha cetha kae muring tenan kae. Wis ben kapok Dewasrani. Cakra, Petruk. Lah aku ngerti lagi pisan mau kok ya nek lali ya njuk ngapura Cak Petruk. Sing matane kira mau ndi? Oh, Reng gelo Reng. Ngapa? Lah iki sapa mau? Kek. Kuwi Gareng. Iki Gareng. Iya. Lah sing mripate kaya ndok dadaran mau? Gong, goleki Gong. Wis tak paro mrene ngono. Sing diparo awak mataku jare kok ndok dadaran. Wis tak paro matane omong ngono. Iki bendaramu. Ora sudi bendara kaya nguneke mata ndok dadaran. Nang omah disembah anak bojo nang kene mung padake bakul ndok. Ya rasa nesu ora. Aku pengen weruh ibuku kek. Ayo ditutke bapakmu, Ndara. Dewasrani taun ana windana aku ora bakal gelem ngladeni karo kowe. Wong sing jeneng aku tresna kok sampean ora iki terus piye coba? Ya bener. Sing jeneng tresna kuwi jalaran saka kulina. Ya wis pokoke tak trateni wae. Iki wis ana pira? Pirang dina mapan ana ning Nusa Kambana utawa Nusa Rukmi. Nek kowe ora gelem karo aku sepira ta kekuwataning wong wedok. Mesti aku bakal ngruda paripeksa karo kowe. Kewaton kowe tak ruda paripeksa karo aku, kowe ngladeni karo aku. Tegese wis sah. Nggonku mengko garwa Mbak Yuku, ya kuwi Kakang Mbok Ayu Dresanala. Wah! Waduh mati ya. Ayo.
yen pancen wis wani bebeda karo bojone Janaka kudu wani ngungalke dodo sing lanang kowe apa aku sing lanang tenan ngukuk Dresanala bedah dadamu pecah ndasmu waduh wah mati aku piye Janaka areng apa kowe areng apa Batobat anakku diajar Janaka gedhoane anakmu sing elek wis pantes diajar karo ndaraku tok sumbering perkara iki mesti kowe saka cangkemmu Betari Durga Batobat mong kepengin napake mulyaning bocah napake mulyaning anak iku wajibane wong tuwa ning aja sasar susur tumindakmu kaya ngono aja sak penake dhewe jagat kobar mergo saka gelak gedhoamu ora mulih ning papanmu adu gangi nang kene Batobat apa mati aku Batobat iki karepe piye? Digulung-gulungke ngene iki. Apa ora? Aku nek ngajar ya ngene iki. Ayo. Batobat diolak-alik sak penake dhewe. Nek ora tau lalik ndak rugi. Kudu diolak-alik. Batobat iki karepe piye to ya? Aduh. Ayo bali ora? Bali ora? Iya, bali. Janji sik gawe geger aja takon dosa. Wah, aku mungsuhmu. Inggih Kyai, inggih kula sampun tobat. Ayo mulih. Inggih, mulih ora. Caraka balik. Nyuwun pamit Kyai, nyuwun pamit. Dresanala apa pangeran ana dawuh apa sawangan bocah sing ning ngarepamu kuwi sapa aku ora tepung aku ora ngerti tak kandhani ya Dresanala kuwi wis anggeni kuwi anakmu Dresanala Batobat wis anggeni anak